Menika belik kajar nggih niki. Suasana pagi setelah do ngaji subuhan. Jumat Wage seger udarane. Monggo sing kersa ngaji neng Langgar Kali Kajar 1 Karangtengah Wonosari Gunung Kidul. Iki ngaji kesepuhan iki santrine tuwek-tuwek. Iki santri teladan iki lho. Segar suasana di desa, di pedesaan. Subhanallah. Putul arek nggo apa?